Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil mab'uutsi bil hilmi war rahmati wal wasi'ah. Wassalatu tawi rahmat takdimi Allah. Wassalamu lan rupa keselamatan Allah iku ala sayyidina muga tetep ing atase Gusti kita Muhammad dan rupane kanjeng Nabi Muhammad al-mab'uutsi kang den utus bil hilmi kelawan aris war rahmati lan rahmat atau kasih sayang al-wasi'ati kang jembar. Salawat dan salam semoga tetap terlimpah kepada kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutus dengan aris itu penuh kesabaran, warahmati dan kasih sayang yang luas. Al-Qail yang mana beliau dawuh al-Qail kang ngendika sapa kanjeng Nabi, Allah la ilaha illallah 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 Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasyarrafa wa karrama wa madada wa 'alama wa radiyallahu ta'ala an ahli badihi at-tayyibin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم في برحمتك يا أرحم الراحمين. كلمة الحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى على الآمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة لله في سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ورسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته إن الله يريد وجهته في الجنة وينفعنا بأسراره والرحمة في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من خصمهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويشرنا في زمرتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حمدا ربنا ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد في الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستغفرك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعنايتك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي حسن ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا وإياهم بالعافية والسلامة وحقنا وإياهم بالتقوى والاستقامة وأعدنا وإياهم الموجبات من الدم في الحال والمآل إنك السميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأولادنا وتلاميذنا ولأصحابنا ومن أحبنا فيك ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. وصلي اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا كمال المتابعة الظاهر والباطن يا أرحم الراحمين. يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا لا
Wassallallahu ala khairu khalqi Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Ya 'alim as-sirri minna la tahdika sirra 'anna wa 'afina wa'fu 'anna wa kullana haythu kunna. Ya 'alim as-sirri minna la tahdika sirra 'anna wa 'afina wa'fu 'anna wa kullana haythu kunna. Ya 'alim as-sirri minna la tahdika sirra 'anna وعافنا وعافنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا لطيف لم يزال الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kepada sahabat Bapak Haji Dr. Rifai APDI selaku Ketua Garda Ansor Jawa Agung yang kami hormati, kepada sahabat-sahabat baik yang berada di Majelis Zikir Sholawat Ansor, yang ada di Ansor dan juga sahabat-sahabat Ansor atau di tempat yang lain yang saya hormati. Pertama, malah kita bersama-sama memanjatkan rasa bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, yang mana pada malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah bertemu dalam rangka belajar bersama-sama ngaji sarang-sarang. Semoga apa yang kita lakukan senantiasa dapat ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat beserta salam semoga tetap kalimat menuju kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat, ini kegiatan kita adalah ngaji Hujjah Ahlussunnah wal Jamaah, yang pada prakteknya kemarin kita musyawarah itu memang syawir ya. Karena kita berada di Gerakan Pemuda Ansor yang sifatnya harokah, kemarin dalam musyawarah itu teman-teman sahabat-sahabat itu mengusulkan bahwa kegiatan ini nanti sifatnya syawir, jadi dibaca, dimuroti, kemudian dibahas bersama-sama. Mungkin kalau ada makna yang kurang pas atau murutan yang kurang pas bisa dibenahi atau dibetulkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala al-kitaba tibyanan likulli syai'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Alhamdulillah mutawis kabehane puji kulillahi tertamtu kagungane Allah. Alladzi anzala kang nurunaken sapa Allah, nurunaken al-kitaba ing kitab Al-Qur'an. Ingkang nurunaken tibyanan halim martelaken, tibyanan halim martelaken likulli syai'in maring sakabehane maring saben-saben suci-suci. Wa hudan halim nutuhaken, wa hudan halim nutuhaken, wa rahmatan lan dadi rahmat liqaumin kedue kaum sifatnya yu'minuna kang padha iman sapa kaum. Fihi iku tetep ing dalem
Alkitab fihi iku tetep ing dalam Alkitab basairu utawi pira-pira peninggal ati wa nurun lan pepadang wa syifaa'un lan tombo lima maring barang fisuduri kang tetep ing dalam pira-pira ati wala yaqilu hulan ora bisa angen-angen ing Alkitab wala yaqilu hulan ora bisa angen-angen ing Alkitab sapa illa rasikhuna kejaba pira-pira wong kang tumancep ilmune sapa illa rasikhuna kejaba tuwa angin pira-pira wong kang tumancep ilmune Fas'alu mongko padha takono sira kabeh Fas'alu mongko padha takono sira kabeh ala dzikri ing ahli ilmu ahli dzikri ing ahli ilmu ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku la ta'lamuna ora padha weruh sapa sira kabeh wa qala lan ngendika sapa Gusti Allah ketika wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira wa man lan utawi sapane wong iku yushaqiq musuhi sapa man musuhi ar-rasulah ing rasul ing seorang utusan mimba dima tabayana ing dalam sause oleh dadi pertelo mimba dima tabayana ing dalam sause oleh dadi pertelo lahu kedue man apa sing dadi pertelo al-huda pitutuh Wayatabi lan manut sapa man ghairu sabilil mu'minin ing liyane dalane pira-pira wong kang iman ghairu sabilil mu'minina ing liyane dalane pira-pira wong kang iman nuwallihi mongko bakal ngingokaken sapa ingsun ing man nuwallihi mongko bakal ngingokaken sapa ingsun ing man den ngingokaken ma ing barang utawa milih ma ing milih ing barang pemilih barang tawalla kang merintahi sapa man tawalla kang merintahi sapa man wa nuslihi lan manggenaken utawa manjengaken sapa ingsun ing man jahannama ing neraka jahannam wasaat lan sa'ala-alane apane masirun gun baline apane masirun gun baline segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kitab Al-Quran sebagai penjelas bagi setiap sesuatu dan juga menjadi hidayah atau petunjuk dan rahmat atau kasih sayang bagi kaum yang beriman. Di dalam kitab Al-Quran ini terdapat basair. Basair ini bisa diartikan pengetahuan, cahaya dan juga syifa sebagai obat yang yang bisa diperuntukkan bagi hamba-hamba Allah. Wala yaqiluhu illa rasikhun, tidak bisa mengangan-angan kecuali orang-orang yang yang kokoh ilmunya. Jadi hanya orang-orang yang berilmu yang bisa mengangan-angannya. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, maka bertanyalah kepada ahli ilmu jika kamu tidak mengetahui.
may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Barang siapa yang memusuhi seorang rasul sesudah orang tersebut jelas-jelas mendapat hidayah, dapat petunjuk dari seorang rasul, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, dan mengikuti jalan selain jalannya orang yang beriman, nuwallihi ma tawalla, maka orang tersebut akan dipalingkan oleh Allah dan dimasukkan ke neraka jahanam. Neraka jahanam adalah tempat seburuk-buruk tempat kembali. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-mab'uthi bil hilmi war rahmati wal wasi'ah. Wassalatu tawi rahmat ta'dimi Allah, wassalamu lan rupa keselamatan Allah iku ala sayyidina muga tetap ing atas Gusti kita Muhammad dan rupa dengan Nabi Muhammad al-mab'uthi kang den utus bil hilmi kelawan aris war rahmati lan rahmat atau kasih sayang al-wasi'ati kang jembar. Salawat dan salam semoga tetap terlimpah kepada Rasul kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutus dengan aris itu nopongi penuh kesabaran, warahmati dan kasih sayang yang luas. Al-Qail, yang mana beliau dawuh al-Qail kang ngendika sapa kanjeng Nabi, mahma utitum min kitabillah fal amalu bihi wajib la udra li ahadin fi tarkihi. Mahma utitum ing dalam semangsane den paringi sira kabeh nggih. Mahma utitum ing dalam semangsane den paringi sapa sira kabeh min kitabillah saking kitab Gusti Allah, fal amalu mongko ngamalake bihi kelawan kitabullah, fal amalu mongko ngamalake bihi kelawan kitabullah iku wajib. Ketika kamu sekalian diberi kitab Allah, maka wajib mengamalkannya. La udra li ahadin fi tarkihi. La udra hale ora ana udzur iku maujud. La udra hale ora ana udzur iku maujud li ahadin kedue wong suci. Fi tarkihi ing dalem ninggal amal. Fa ilam yakun mongko lamun ora ana apa hukum. Fa ilam yakun mongko ora ana apa hukum iku fi kitabillahi ing dalam kitab Allah, fa sunnatun mongko utawi sunnah li kedua ingsun iku madiyatun kang liwat. Jikalau di dalam kitab Allah tidak ada hukum, tidak ada yang tidak ada hukumnya, maka sunnahku. Jadi menggunakan hadis atau sunnah Rasulullah. Fa in lam yakun mongkolamun ora ana apa hukum fi sunnatin dalam sunnah li kedua ingsun, fa mongko ing barang kala ngendika sapa ashabi pira-pira sahabat ingsun. Jikalau di dalam sunnahku tidak ada hukum atau tidak ada hukum yang jelas di situ, maka qala ashabi, maka hendaklah dawe para sahabat yang kita buat sebagai sandaran. Li anna ashabi krono sak temene pira-pira sahabat ingsun, li anna ashabi krono sak temene pira-pira sahabat ingsun iku kan nujumi kaya pira-pira lintang. Iku kan nujumi kaya pira-pira lintang fis samai ing dalem kan tetap ing dalam langit. Jadi kalau di dalam kitab Al-Quran tidak ada hukum yang menjelaskan, maka sunnahku yang menjelaskan. Kalau di dalam sunnahku tidak ada hukum yang menjelaskan, maka para sahabatku yang Anda ikuti, karena sahabatku itu bagaikan an-nujum fis sama. Itu kanjeng Nabi sing dawuh. Fa ayyuma akhadtum bihi faqad ihtadaitum. Fa ayyuma akhadtum, fa ayyuma mongko ndine barang, fa ayyuma mongko ndine barang akhadtum kang ngalap sapa sira kabeh.
akhadtum kang nganggep sapa sira kabeh bihi kelawan ma faqad ihtadaitum, mongko teman-teman oleh pituduh sapa sira kabeh. Maka siapapun kamu sekalian jika mau mengambil sesuatu dari yang disampaikan tadi, faqad ihtadaitum, maka sungguh kamu sekalian akan mendapat petunjuk. Wa ikhtilafu ashabi utawi persulayaane pira-pira sahabat ingsun, wa ikhtilafu ashabi utawi persulayaane pira-pira sahabat ingsun, lakum kadune sira kabeh iku rahmatun, rahmat. Jadi rahmat, dadi kasih sayang. Ngoten nggih. Para sahabat mawon anjene Allah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman kan betul sami dalam menerima sesuatu yang disampaikan oleh Rasulullah. Jadi ya sedaya niku dados rahmat, dados kasih sayang Gusti Allah kagem kita sedaya. Jadi boten usah diperdebatkan. Wa ala anhilam muga tetep niki wa ataf datang as-salatu wassalamu. Wa ala anhilan muga-muga rahmat takdim lan robo keselamatan muga tetep ngatasi kan apa keluargane Kanjeng Nabi. Wa ala alihi lan muga tetep ngatasi keluargane Kanjeng Nabi. Itu di sini nggih rahmat takdim lan robo keselamatan. Wa ala alihi lan muga-muga rahmat takdim lan robo keselamatan ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi. Sifate as-sabirina kang biro-biro sabar, was-sadiqina lan biro-biro kang temen, wal qanitina lan wong kang jungkong ibadah, wal qanitina lan biro-biro wong kang jungkong ibadah, wal munfiqina lan biro-biro wong kang padha ngemokaken, wal munfiqina lan biro-biro wong kang padha ngemokaken, maksudnya membelanjakan harta jalan Allah nih. Biro-biro wong kang padha infak ngoten nggih terus. Wal mustaghfirina lan pira-pira wong kang padha nyuwun ngapura, anggone padha nyuwun ngapura bil ashari ing dalem pira-pira wektu sahur. Alladzina rupane wong akeh hum kang utawi alihi wa ashabi, hum kang utawi alihi wa ashabi iku amanatu hadil ummah, iku amanatu hadil ummah, pira-pira wong kang den percayani, pira-pira wong kang den percayani iki umat, al maksumati kang den reksa, al maksumati kang den reksa lan istimai saking dadi istima al khata'i atase luput wal riwayat lan sasa. Wa 'alal ladina lan tetep ing atase wong akeh rahmat takdim lan rupa keselamatan tetep ing atase wong akeh ittaba'uhum kang padha anut sapa alladzina ing alihi wa ashabi, ittaba'uhum kang padha manut sapa alladzina ing alihi wa ashabi. Oleh manut tulisan lawan bagus. Walai tapi unalan ora padha manut sapa alladzina, ora padha manut khutuwat syaitan ing pira-pira dalane syaitan. Salawat dan salam juga semoga terlimpah kepada keluarga Nabi, sahabat Nabi yang mereka ini memiliki sifat sabar, jujur, ahli ibadah, senantiasa membelanjakan sebagian hartanya di jalan Allah, memohon ampun di waktu sahur. Mereka ini adalah amanatu hadil ummah, amanat umat ini yang dijaga dari kesalahan di dalam istima. Wa ba'du falamma ra'aitu masisa hajat ikhwani thalabah bil ma'had al-islami kerapia khususan maghari min amsalil qasirin umuman ila bayan. Falamma ra'aitu dalam semangsane waroso bangsun,
falamma ra'aitu mu'min dalam semangsa yang merosok ingsun masih hajati ikhwani ing bangete hajate pira-pira kanca ingsun ing bangete hajate pira-pira kanca ingsun at-talabati kang pira-pira nyuprih ilmu anggone nyuprih bil ma'hadi ing dalam pondok al-islami kang basa Islam kerapiak khususan lawan tertentu wahari liyane ikhwan bayane min amsali nyatane saking pira-pira wong kang madani ingsun min amsali nyatane saking pira-pira wong kang madani ingsun al-qasimina kang pira-pira cepet ilmune umuman kelawan umum ila bayani maring kapertela. Maka tatkala saya melihat sangat begitu sangat dibutuhkan atau dari teman-teman saya yang sedang thalabul ilmi di pondok Rabiah sangat membutuhkan khususan dan yang lainnya yakni seperti saya yang sedikit atau sempit ilmunya umuman. Yang pertama amsilatin minal masail maka jawabe tengah dalam lingkungan jamak tu fi hadzal kitab maqalahu asatun ulama. Amsilati minal masail niku nyimpen aihani amsilatin minal masail. Amsilatin contoh, pira-pira contoh amsilah ini. Amsilatin pira-pira contoh minal masail ini saking pira-pira masalah allati la yang bagi kang ora sayuyo apa tabadul ingkari kesusu ingkar fiha ing dalam masail mithla mas'alati qobliyatil jum'ati ing umpamane masalah qobliyah atau salat qobliyah Jum'ah wa mithla mas'alati talqinil mayyiti lan umpamane atau contoh masalah talqin mayit ba'da dafni ing dalam sausi dan pendem wanahima lan sepadane qobliyah Jum'ah lan masalah talqinul mayit kaila yastaulia supaya orang nguasani alaihi ngatasi ikhwani fi dinim dalam agama ikhwani apa sing orang nguasani al waswasu pira-pira was-was wal auhamu lan pira-pira salah cipta al batilatu kang batil wala yatasallatu lan ora lan drapun orang masani wala yatasallatu lan drapun orang masani alaihi ngatasi ikhwani apa asyaitonu syaiton wa awliyahu lan pira-pira balane syaitan oleh orang masa dipilih wa iklawan nasarake wal iklali lan tegese nasarake wala yaktarulan supaya ora kebujuk sapa ikhwani supaya ora kebujuk sapa ikhwani oleh ora kebujuk bital bisati ahli ahwai kelawan pira-pira pembauri hawa nafsu wa ing katsura sanajan to akeh apa alqilu qil wal qaul lan qaul alqil niku dawe wal qaul lan dawuh lek alqil niku jarene alqaul niku dawuh wa ya'lamu lan supaya weruh sapa ikhwani oleh weruh hakon lawan hak weruh yen annama sak temene barang alaihi kang iku tetep ing atas semang alaihi kang iku tetep ing atas semang as-salafu ta'ala ulama salaf as-shalihu kang sholih wa utawi annama alaihi iku al-haqqu hak perkara hak iku al-haqqu perkara hak al-muttaba'u kang denut famada mongko ora ana iki perkara badal haqqi dalam sause napa niku ing dalam sause hak illa dolal kejaba sasar. Pertama yaitu masalah-masalah yang
tidak sepatutnya terburu-buru ingkar di dalam masalah-masalah tersebut, seperti masalah qobliyatul jum'ah dan seperti masalah talqinul mayit sesudah jenazah dimakamkan, supaya sahabat-sahabatku ini tidak dikuasai oleh was-was di dalam menjalankan agamanya, dan tidak terdapat sesuatu angan-angan yang batil dan tidak dikuasai oleh syaitan dan bala tentaranya atau kroni-kroninya dengan cara menyesatkan umat manusia. Walayataru bitalbisati al-hawa, dan supaya tidak terbujuk oleh hawa nafsu, meskipun banyak qil dan ucapan-ucapan dari para ulama. Wa ya'lamu haqqan annama alaihi as-salafus shalih, dan supaya mereka, teman-temanku, mengetahui dengan benar bahwasanya apa yang didapat itu adalah merupakan dari salafus shalih, yaitu perkara yang hak yang harus diikuti. Dan maka tidak ada satu yang hak kecuali sesudah hak kecuali yang sesat. Jama'tu fi hadzal kitab maqalahu asatinul ulama. Jama'tu mulang sapa ingsun fi hadzal kitab ing dalem iki kitab ma ing barang qalahu kang ngendikaken ing sapa asatinul ulama, pira-pira ahli pemikire, pira-pira wong alim. Al-a'lami kang kuncoro, al-a'lami kang kuncoro. Wa akabiru rijal islamilan, pira-pira penggedene pira-pira agama Islam. Itulah sabila krono orang dalan iku maujud limithli maring padane ingsun al-qasiri kang cepet ilmune fi hadzal amri ing iki perkara il jam'a kejaba ngumpulake dalil panaknalan mindah dalil min ibarati haula saking pira-pira ibarat min ibarati haula kirami saking pira-pira ibarate samudayane pira-pira wong kang mulya, wal itimadalan tetanggenan alaihi ing atase haula ala anni atase sak temene ingsun iku lam akun ora ana sapa ingsun li haditha iku li haditha maring critane ingsun nafsi ing ati ingsun bitajasyum hadal anak iklawan abote iki kangilan laula akhrajahu lamun to ora nukil ing hadis sapa al-khatibu Syekh Khatib al-Baghdadi kang bangsa Baghdad fil jami' dalam kitab Jami' Shaghir pemerilan liyane Jami' Shaghir ana usul kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa kanjeng Nabi idza dhaharat ari kane dadi pertelo apa fitanu pira-pira fitnah au qala dawuh rupane dawuh al bidah wa subba ashabi al bidah rupane pira-pira bid'ah al bidah rupane pira-pira bid'ah wa subba lan den bisui sapa ashabi pira-pira sahabat ingsun fal yudhir mongko nglahirno sira sapa al-alimu wong kang alim nglahirno ilmahu fal yudhir mongko nglahirno mawon sapa al-alimu wong kang alim nglahirno ilmahu ing ilmune alim. Faman mongko sapa wong iku lam yaf'al ora nglakoni sapa man dari kang mengkono-mengkono fal yudhir fa alaihi mongko iku mlarat ing atase man laknatullah ta'ala laknate Gusti Allah wal malaikati lan malaikate
wal malaikatu lan para malaikat wan nasilan manusa ajma'ina halis kabehane. La yaqbalullahu minhu sirfan wala adlan. La yaqbaluna ora nrimo sapa Allah Gusti Allah minhu sageman ora nrimo sirfan ing ibadah wajib wala adlan lan ora ibadah sunnah. Ya Allah, ngoten. Wa malan hadis rahu kang nang Imam Sa'al Hakim Imam Hakim an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala dawu sabana nabi ma dharu ahli bid'atin illa anharallahu fihim hujjatan ala lisani man syaa min khalqih. Ma dhara ora menang apa sapa ahli bid'atin ahli bid'ah ila adhara kejaba nglahiraken sapa Allah Gusti Allah fihim ing dalam ahli bid'ah lahiraken hujjah atau ing hujjah Gusti Allah ala lisani man ing atas lisan wong syaa kang ngersakaken sapa Allah min khalisaking makhluk Gusti Allah. Waha lan eling-eling anak utawi ingsun iku anak utawi ingsun da ing dalem iki kesempatan iku akuru nuturaken sapa ingsun ing fima ing dalem barang yakti kang bakal teko apa ma yakti kang bakal teko apa ma tingkae teko amfilatan hale pira-pira contoh minan nau'aini saking warna loro al-madhkura ini kang den tuturaken karone tatkala melihat kebutuhan teman-teman saya yang sedang thalabul ilmi di pondok rakyat khususon dan lainnya, yakni orang-orang seperti saya yang sempit ilmunya ini tatkala menemukan masalah-masalah yang sebenarnya tidak perlu terburu-buru untuk mengingkari, seperti masalah qobliyah Jum'ah, masalah talqin mayit sesudah dimakamkan ini, maka saya kumpulkan di dalam kitab ini sesuatu yang disampaikan oleh para pemikir-pemikir atau para ulama yang masyhur dan membesar-membesar di dalam agama Islam, karena tidak ada jalan bagiku yang merasa beliau Mbah Kiai Maksum yang merasa sempit ilmunya di dalam urusan ini kecuali mengumpulkan dalil, kemudian memindah dalil dari ibarat-ibarat orang-orang yang mulia dan orang-orang yang sangat berpegang teguh kepada agamanya, bahwasanya saya tidak bisa menceritakan hati saya dengan beratnya kesulitan ini. Laula akhrajahul Khatibul Baghdadi fil Jami' Qabari, andai kata tidak karena andai kata tidak karena Syekh Khatib Al-Baghdadi ini menukil sebuah hadis di dalam kitab Jami' Shaghir, bahwasanya kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh jika fitnah-fitnah ini nampak atau sahabat-sahabatku ini dicaci maki, disumpahi, dicaci maki, maka fal yudhiril alimu ilmahu, maka orang-orang alim harus menampakkan ilmunya. Ojo pakai delik ae, jadi wong alim niku mboten pareng mangga nyimpen ilmune, harus ditampakkan, karena ini yang akan bisa menanggulangi fitnah-fitnah yang berada di dalam masyarakat, yang mana
sebenarnya juga saudara-saudara kita ya, tapi entah itu memang ada maksud untuk merusak atau bagaimana, mereka membid'ah-bid'ahkan amalan-amalan kita. Dan ini orang yang alim harus menampakkan dirinya, tidak boleh terus tidak boleh terus menyimpan ilmunya. Faman lam yaf'al dzalik fa alaihi laknatullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Maka barang siapa yang tidak melakukan hal ini, maka laknat Allah, ya maka baginya laknat Allah, malaikat dan manusia semuanya. La yaqbalullahu min sirfa wala adlan. Niki abote wong duwe ilmu ngeten nggih. Lek mboten purun ngamalne ilmune kok pang disimpen mawon niku berat songgone. La yaqbalullahu min sirfan wala adlan. Tidak diterima ilmu, tidak terima amal ibadah yang wajib maupun yang sunnah. Nauzubillah min dzalik. Dan apa yang disampaikan atau yang diriwayatkan Imam Hakim dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi Muhammad SAW itu menyampaikan ma dhahara al-bid'ah illa adarallahu fihim hujjatahu ala lisan man syaa min khalqi. Tidak akan menang ahli bid'ah kecuali Allah menampakkan di dalam atau pada mereka hujjah atas lisan orang yang dikenali oleh Allah dari makhluknya. Waha ana la aqulu fi mayati amsilah minan naw'ini al-madhkuraini. Jadi ingatlah bahwasanya ini kesempatan saya menyampaikan sesuatu yang ada katanya dengan amsilah-amsilah dari macam-macam yang sudah disebutkan. Wallahu musta'an li ashabati shawabi wa alaihi tuqlan wa ilaihil ma'ab. Wallahu ta'ala Allah kal musta'anu datang dan suni pertolongan. Wallahu ta'ala Allah kal musta'anu datang dan suni pertolongan li ashabati shawabi maringanani benar. Li ashabati shawabi maringanani benar. Wa alaihi lan iku ikut tetap ing atase Allah, wa lan ikut tetap ing atase Allah lan utawi kumandel to pasrah atau lan utawi kumandel to pasrah, walaihi lan iku maring Allah, wa ilaihi lan iku maring Allah al-ma'abu tawi bali al-ma'abu tawi bali. Tertanda Al-Fakir Kiai Haji Ali Maksum Al-Jurjawi Bijawil Musto. Niko sambutan saking atau mukadimah kitab niko ini. Alhamdulillah niko mukadimah. Sementara ngoten mengke pertemuan berikutnya dipun terusaken di waktu malam Rabu lagi kan pada datang insyaallah. Kemungkinan itu lek yang boten pas siang yo tanggal Syawal iki. Saya tidak dapat malih. Ngaten mugi-mugi ilmu kang sedaya kalau saged manfaat lan barokah fid wal akhirah. Amin. Al-Misal awal wa al-Misal mengatakan sering ulang dan kira mantan lepas yang bangun dan berakhir Allah maafillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.